Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama ingkang tansah kawula taati fatwaipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Agus Salim dari Bojonegoro ingkang kawula hormati. Kepada yang kawula hormat Bapak-bapak pengurus dari Nahdlatul Ulama Ranting Blongsong, baik Tanfid maupun Suriah yang kami hormati. Kepada Bapak Takmir Masjid, Ibu Kepala Desa yang saged rawuh ingkang kawula hormati. Dumateng pengurus baik pengurus Muslimat Ranting Blongsong maupun pengurus Fatayat Ranting Blongsong ingkang kula hormati. Tak lupa ibu-ibu sekalian, sahabati Fatayat Seranting Blongsong ingkang kula hormati. Dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin, kula panjenengan sedaya ing wekdal menika tasih saged rawuh dhateng majelis insyaallah ingkang barokah menika, majelis taklim Muslimat Fatayat Ranting Blongsong yang biasanipun dipun laksanakan 2 bulan sekali pada hari Ahad Wage. Tapi karena sesuatu dan lain hal niki diselenggarakan pada Ahad Legi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Selalu kita ucapkan dan selalu kita sanjungkan kepada Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang dan yaumil akhir kita ajeng-ajeng syafaatipun. Para ibu, para bapak ingkang kula hormati, pertama kula atas nami Ketua Panitia Penyelenggara kula ngaturaken matur nuwun sanget jazakumullahu ahsanal jazaa dumateng panjenengan sedaya, terutami masyarakat Talun ingkang sampun bantu baik apapun. Kula atas nami Ketua Panitia ngucapaken matur nuwun sanget. Panjenengan sedaya disuwuni bantuan, sering dipun suwuni bantuan kangge pengaosan, kangge napa kemawon panjenengan sedaya semangat. Mugi-mugi kanthi amal panjenengan sedaya, panjenengan sedaya dipun golongaken termasuk yang ingkang ahli sedekah. Panjenengan sedaya nggih pirsa ahli sedekah menika dipun insyaallah dipun panjangaken umure, dipun paringi rezeki ingkang barokah, lan dipun paringi anak ingkang saleh salehah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para ibu-ibu lan sedaya, kula matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh dhateng menika panggenan. Panjenengan dipun aturi rawuh boten badhe dipun paringi pasugatan utawi pinaraan ingkang sekeca, tapi kula yakin panjenengan sedaya rawuh dhateng majelis menika kanthi niatan thalabul ilmi. Nggih. Mugi-mugi kanthi panjenengan niat thalabul ilmi, panjenengan dipun ganjar kalian Allah kanthi ganjaran ingkang sak kata-kataipun. Para ibu lan sedaya atas nami Ketua Fatayat
ketua muslimat. Kula matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang setiap ada kegiatan muslimat lan fatayat panjenengan sedaya saged kompak biyantu dispundi saene lan lancaripun acara muslimat lan fatayat khususnya ranting gongsong. Kula aturi jempol dumateng ibu-ibu muslimat lan fatayat ingkang semangat banget dalam hal untuk berjuang untuk menegakkan kalimah Allah dengan berhaluan ahli sunnah wal jamaah. Para ibu lan sedaya, kalau wau panjenengan pun dihibur kalian sahabat fatayat lan ibu-ibu muslimat ingkang semangat untuk nyanyi. Panjenengan sedaya boten diajak joget, Bu. Niku kathah maknanipun. Sair-sairipun niku sae banget menawi panjenengan mencermati. Mergi niku judule Perempuan Aswaja. Jadi selain Mares Muslimat, Mares Fatayat lan Jalal Waton, kalau wau wonten istilahnya enak dibuat joget, tapi mboten sekedar joget. Niku kathah manahipun perempuan aswaja niku perempuan ahli sunnah wal jamaah. Ya panjenengan sedaya menika termasuk perempuan aswaja ingkang memperjuangkan Nahdlatul Ulama, ingkang memperjuangkan sunnah-sunnah Nabi. Mugi-mugi kanthi panjenengan ingkang giat sregep sedekah sregep ngrawuhi pengaosan